Dek bos. Aku ngomong nih. Tutupnya ya rapat. Bahannya ya anak sing bolong. Tapi kok ngembes? Apa iki arane bocor halus? Dek bos. Aku di sini. Bos. Apa? Aku enek perlu karo sampean. Perlu apa? Liko kene sik. Saning sadurunge tak elingke kuwi jenis ya. Yo. Jenis lho. Yo. Tapi mungkin kuwale. Tersul. Iya. Ucap kang ini. Enek perlu apa? Pesan. Teko aku rene arep silaturahmi. Piye ta ki? Wong mbendino adek iki kepethuk adek iki saoma. Wis. Sing kepindho apa? Sing kepindho. Arep nagih janji. Nagih janji. Aku wis tak janji karo apa ta? Aku lu besar arep mbok edit 500.000. 500.000. Aku muni ngono ndek men. Lah terus lagi wis 10 besar. Yo. Terus tambah rapot. Wis. Yo wis. Kayak penting salin sih. Suka gampang. Kayak janin dinding di lo. Yo aku santai, aku ora mungkin njanji janji salin no sih. Yo. Aku iki yo ndek men kewanen. Janjeni ngeyadah. 500.000 yen dhek 10 besar. Anen pikirku dhisik iki dhek ora mampu ranking 10 besar. Yen nyawang track record dhek iki mbendino iki dolan mulai sekolah dolan nganti tekane sore dolan mulai mangan tok pengira dolan ning game. Ternyata bisa 10 besar dengan kas ujian ini. Yang tak kei 500. Wong aku ki nyekel edit mung sayuta 200 ning kene. Padahal dino iki aku wis arep ning pasar gawe kumpung pon-ponan. Wis jeredi ning kono engko arep nuku manuk kutut sayuta. Nanti kak 500 ya kurang. Masih tetuku manuk. Ya wis. Tak kalane wae. Aku tak omong karinya kal duit 200. Engko kayaknya DE 100. Sing 100 omong tanggu tuku manuk. Untung iki pas. Perkara DE nesu tak jelaske wae. Kabeh sedherek. Apa? 500.000. Kok 500.000? Ini kuncian janjinya 500.000. Oh. Ya gantengnya aku ini yang dompet lho. Gorengnya 200.000. Padahal dino iki aku meh COD ini pasar gawok. Tuku manuk regane 100.000. Jadi ya aku 100. Kowe iki mau 100. Piye? Ya jauh no, sekolah 500 ini 100. Jenenge karena keadaan no, bos, piye to? Heh? Tarewangi sinau, dolane nganti keter. Sisi, kok kowe sinau nganti dolane keter. Lah saiki kowe dadi pinter. Mergo sinau terus dadi pinter. Sumpen nganti gede dadi dokter, apa dadi profesor, dadi pengusaha mergo kowe pinter. Iki sing bathi sapa? Aku. Lah iya. Yen kowe ora kake motivasi kowe mau dolan terus. Iya toh. Akhire kowe sampean golek gawean angel. Iya toh. Sing rekoso sapa? Aku. Lah iya, kowe saben aku motivasi. Iya toh. Pake hadiah walaupun keadaane pas lagi kok ngene aku sing hadiah aku 100.000 walaupun janjiku 500.000 lho ya. Ini kan sing penting aku ikhlas. Iya toh. Oh. Aku ikhlas.
Aku gak sing nampa ikhlas apa ora. Yen ra ikhlas engko barokah. Tapi yen ikhlas engko barokah, sapa ngerti kowe entuk rezeki saka liya. Mudeng ta? Mudeng. Ah iya wis trimo wae. Wis trimo ta? Trimo apa ora? Trimo. Ah iya. Manut ra ya penak. Wis. Saiki aku tak arep pasar kawong. Sik kok manuk. Banjur sik kok iki. Yo. Anu putut. Iya lah. Wes, ben ngene omah wae. Yo. Atiku tu seneng nyambut gawe karo seneng ulat ojo petah. Dis. Modal 1 juta. Hasilnya nanti online kan. 2 juta langsung. Yes. Oke, nyambut gawe. Nyambut kali. Iya. Iya. Cendelke langsung bunyi. Wes. 2 juta ya langsung. Les. Padi 1 juta. Kipas, kipas. Nyambut kali. Rapi. Pakar mano iki entuk mano ra mungkin keblondro. Ya. Kita no pijet to. Kau piro? Kena rego 100, kena gak mau kena wes omong no aku duit 200, sing 100 tak kayak gue, sing 100 duit gue mano iki. Wow. Nah, kita kenapa iki lo? Iki yang kita 100, 300 kena payu iki. Oh 300an lah payu lah. Habis untuk badi 200, para pena. Ih lagi gue lo tak online ge. Si. Wah, ada pakanin tay. Sik, tak pakan sik. Gunung manuk lho, Le. Wah. Iki manuk apike kok ngene. Nek ndelok ipolae ngene iki kena ketoke prospek iki. Wis siap nggo mbut gawe iki. Nek gur didol 3 juta e nanggo rebutan iki. Coba takok sik sing duwe kok menawa didol. Kalun. Mas. Mata sisi ten, Mas. Sing gak dadi yo, Le. Enek ora yo, Le, ning omah yo, Le. Kulo, Mas. Oh, alah, iki lho ameh takok. Manuke didol ora yo? Didol, yen regane cocok, Mas. Lho, lah piro regane? Kira-kira ini yang didol 800 Mas. Belum berapa, Mas? Kira-kira 800 kuih, saya medun, Rak? Bisa, Mas. Saya muda katokmu. Aduh, orang ngajar nih tadi, Lek. Lek, kelas berapa, Lek? SD, Mas. Aku nih nesuak sebel di SMA, loh, Lek. Jom, Mas. Aku belum siap. Itu, Pak Dar. 800, loh. Nah, kes. Eh, sih, berarti mana tak kau ya? Siap, silakan. Oh, silo ya? Yo. Ditel kayak mana? Yo, bener kan, udah mau mau bos. Ayo. Wong sing bersyukur lan ikhlas, rezeki ini berlipat. Wah, yo bener dong. Nah, terus pi, itu gitu kayak mana? Eh, yo. Aku arep bagi-bagi rezeki. Bagi-bagi rezeki? Nyok, saya petang atus. Petang atus? Makasih ya. Sudah nyok, ada di. Anu sih, jajaknya kanca aku ganti. Wih, jajaknya kanca mu? Iya. Aku ini sih. Tunggu jatah sesu manu online ke. Padi sayuto. Ini ditambahi. Karo dia untuk bagi-bagi rezeki petang atus saya mu. Manukku.
kok nunggu rene iya tadi kok nunggu mana kok nunggu rasa bro bro bucah mana yang di mau bro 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 hei manuk kok ilang ini di kemana takkan nunggu manuk tau iya lesa ini manuk ini di dari rumah samu mau tak kei duit tang atas ini duit apa lah duit apa dan manuk lah kok bisa biar tadi lah jaring lu lagi tuku manuk piro atau sewu lah terus naik didol jaringmu payu piro payu telung atas ya wes berarti akeh tau berarti akeh kayak tombol ya iya awal yang gak jujur akhirnya ya acur